Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Babu afil madlumi utawi iki kupa mertelake ngapurane wong kang den kaniyo. Likolihi krono dawuh Gusti Allah Taala rupane intubdu lamun mertelake sapa sira kabeh khairon ing kebagusan. Au tukhfu utawa nyamarake sapa sira kabeh ing khairon. Au ta'fu utawa ngapura sapa sira kabeh ansu en saking Allah. Fa inallaha mongko teman setuhune Gusti Allah iku kana ana sapa Gusti Allah iku afuwan zat kang akeh ngapurane qadirun tur zat kang kuwasa. Wa jazaa'u sayyi'atin utawi biwalasi amal Allah iku sayyi'atun Allah misluha kang madani sayyi'ah awal. Faman mongkau tahi sapane wong iku alfa ngapura sapa man wa aslahalan gawe bagus sapa man fa ajruhu mongkau tawi ganjarane man iku Allah yang ngatasi Gusti Allah innahu krono teman setuhun Gusti Allah iku la yuhibbu ora demen sapa Gusti Allah adzalimina ing pira-pira wong kang dolim. Walaman intasaro walaman lanjak diutai wong intasaro kang amre pitulung sopaman bakda dulmihi ing dalam sakwise nganiyoyone man iku faulaika mengkote mengkono-mengkono man iku ma alaihim orauna iku ingatasi ula ikmin sabilin utawi dalan natrapi inama sabilu angin pastine utawi dalan natrapi iku ala lazina ingatasi wong akeh yatlimuna kangan yoyo sopal lazin anda saing menungso wayabhuna lan amrih sopal lazin fil ardi ing dalam bumi bigoiril haki kelawan tanpa hak ulai kautai mengkono-mengkono alazin iku lahum iku kedwi ula ik azabun utawi sikso alimun kang lar akeh. Walaman lan yakti utai wong sobaro kang sobar sopoman wakufaro lan ngapura sopoman iku inna zalika teman setuhuni mengkono-mengkono sobaro wakufaro iku lamin azbil umur yakti saking sinejo gadini piro-piro perkoro wataro lan ningali sopo siro abdolimina ing piro-piro wong kang dolim lama ro'au ing dalam semangsane ningali sopo dolim bin al-azaba ing sikso yakulu rapoko ngucap sopo dolim bin hal ila marotin onoto iku maring bali bin sabilin utawi dalan babun rupani adul mutaingan yoyo iku dulu maton piro-piro peteng yamal kiamat yang dalam besok dino kiamat. Hadasana sopa Ahmad ibn Yunus, hadasana Abdul Azizi al-Majisunu, akhbarana sopa Abdullah ibn Dinarin, an Abdullah ibn Umar radiyallahu anhumah. Amin. Adi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala dawa sopa kanjeng Nabi, adul mutawi dolim iku dulu matun piro-piro peteng yamal kiamat yang dalam besok dino kiamat. Babul itikai utawi, iki kupam bertela aki ngedoi, wal hazari tegese ngedoi minta watil madlumi saking tungani wong kang den kaniyoyo. Hadasana sebu Yahya ibn Musa, hadasana wakiyun, hadasana Zakaria ibn Isanko al-Makiyu, an Yahya ibn Abdillah ibn Soifiyin, an Abi Ma'badin Maula ibn Abbasin, an ibn Abbasin radiyallahu anhumah. Amin. Ana Nabiya sallallahu alaihi wasallam.
iku ba'asa utusan sapa Kanjeng Nabi Mu'azan ing Mu'az ilal Yamani maring Yaman. Fakola moko dewa sapa Kanjeng Nabi itaki wadiyo siro dakwatal madlumi ing dungane wong kang den kaniyaya. Bainaha krono temen setuhuni kisah iku laisa ora ana iku bainaha antarane dakwatal madlum wa bainallahi lan antarane Gusti Allah apa hijabun aling-aling. Bapu man utawi iki ku pamertelake wong kanat kang ana iku lahu kedue man apa madlamatun penganiayan indaro juli ing dalem sandinge wong lanang. Fahalala mongkon jaluk halal sapa manhu hangi fahalala mongkon jaluk halal sapa manha ing madlamah lahu maring rajul. Hal yubayyinu ana ta mertelake sapa man madlamatahu ing penganiayane man. Haddatsana sapa Adam ibn Abi Yasin, haddatsana sapa Ibn Abi Zibin, haddatsana Zaidun al-Makburi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Qala dawu sapa Abi Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man utawi sapane wong iku kanat ana iku lahu kedhe man apa madlamatun penganiayan di ahadin maring wong suwiji min irdihi saking sifat keprawirane ahadin au syai'in utawa suwiji-wiji faliyata halal mongko becik njaluk halal sapa manhu ing ahadin minhu saking irdihi al yauma ing dalem iki dina ana dunya qabla an yakuna ing dalem saturunge yen to ora dinemu apa dinarun dinar wala dirhamun ing kana lamun ana iku lahu kediman apa amalun amal solihun kang bagus ukhiza moko den alap apa amal soleh minhu saking man bikodri madlamati kelawan kira-kira penganiayane man. Wa ilam takun lamun ora ana iku lahu kediman apa hasanatun pira-pira amal bagus ukhiza moko den alap apa min sayyiati sahibihi saking pira-pira amal olone koncone man. Fahumila mongko den motake apa sayyiati sahibihi alaihi ngatasiman. Kola dawuh sapa Abu Abdillah kola Ismail ibn Abi Uwaisin innama sumia angin pastine den arandi sapa Said al-Makburiya ing al-Makburi liannahu krono teman setuhune Said iku kana ono sapa Said iku nazala manggon manggon sapa Said nahiyatal makobiri ing pejajahan li piro-piro kuburan. Kala dawa sapa Abu Abdillah wa Saidun al-Makburi utawi Said al-Makburi huwa ya Said iku maula Bani Laisin kang dadi pamerdekane Bani Lais wa wa utawi Said iku Said ibnu Abi Saidin wa ismu Abi Saidin utawi arane Abi Said iku Kaisanu. Babun rupani iza halalahu min dulmi iza halala ing dalam nalikane ngalalake sopo madlum hu ing dolim min dulmi hisaking dolime dolim fala ruju amongko orang nunjabil iku maujud fihi ing dalam halala. Hatta sana sopo Muhammadun akhbaruna Abdullah akhbaruna Hisham ibn Urwata anabihi an Aisyata radiyallahu anha. Amin. Wa inim ro'atun lan lamun wedi sopo wong wadun khofat tegese wedi sopo mar'ah min ba'liha saking bojone mar'ah nusuzan ing purik au i'radan utawa ing minggu kola dewa sopo di Aisyah arojulu te wong lanang takunukang ona iku indahu ing dalem sandingi rojul sopo almar'ah wong wadun laisa kang ora ana sapa rajul iku bi mustaksirin wong kang ngekehake min hasa keng mar'ah iku yaridu ngarepake yuridu iku yuridu ngarepake sapa rajul ayu fariko ing yen to misahi sapa rajul ha ing mar'ah fatakulu mongko ngucap sapa mar'ah aj'alu dadiake sapa ingsun ka ing sira min sakne saking tingkah ingsun fi hilin ing dalam halal. Mana zalat mongko temurun apa hazil ayatu ikilah ayat fi zalika yang dalam mengkono-mengkono ar-rajul takunu indahul mar'ah ilah.
Babun rupani iza azina ing dalam nalikani awa izin sopoman lahu maring goer awa ahala utawa ngalalake sopoman hu ing goer walam yubayin lan ora mertelake sopo goer kam iku piro huwa utawi perkoro. Hadasana sopa Abdullah ibn Yusufa akhbaruna malikun anabi hazim ibn dinarin ansahud ibn satin asawitiya radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku utia den tekani sapa Kanjeng Nabi bisarobin kelawan inuman fasariba nuling nginum sapa Kanjeng Nabi minhu saking sarobin wa anya minilan iku saking tengene Kanjeng Nabi hulamun utai bocah cilik wa anya sarihilan iku saking kiwonde Kanjeng Nabi al asyahu utai piro-piro wong tua. Fakulah mengkodawu sopo Kanjeng Nabi lukulami maring bocah cilik atak zanu onoto awe izin sopo siroli maring ingsun an uktia ing yento awe sopo ingsun haulai ing samudayani asyah. Fakulah mengko ngucap sopo lukulamu wallahi demi Gusti Allah ya Rasulullah la usiru ora milihake sopo ingsun binasibi kelawan tumtuman ingsun mingka saking tuan ahadan ing wong suwiji kola dawa sopo sahel sahel fatalah fatalah mongko ngelungake sopo ngeten mongko ngelungake hu ing sarop sopo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hiyatihi ing dalem tangane hulam. Bapu isni manutawi iki kupa mertelake dosane wong dola magangan ya sapa man syai'an ing suwiji-wiji minal ardi saking bumi. Hadasana sapa beliamani akhbaruna syu'aibun ani zuhri yikola hadasani sapa tolhatu bin abdillah anna abdarrahman ibn amr ibn sahlin iku akhbar awai warta sapa abdarrahman hu ing tolha anna Sa'id bin Zaidin radhiyallahu anhu amin iku kala dawuh sapa Sa'id sami tumitanget sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya kula hale dawuh sapa Kanjeng Nabi man utawi sapane wong iku dolan mangan ya sapa man minal ardi saking bumi sayan ing suwi-wiji tuwi kamangka den kalungi sapa man hu ing sayan min sabi arodina saking pitu piro-piro bumi. Hadasana sapa Abu Ma'marin hadasana Abdul Warisi hadasana Husainun an Yahya ibn Abi Kasirin kola hadasani sapa Muhammad ibn Ibrahim an Abba Salamata iku hadasa nyeritani sapa Abba Salamahu ing Muhammad bin Ibrahim anahu temen setuni kelakuan iku kanat ono iku bainahu antarane Abba Salamah wabaina unasin lan antarane piro-piro menungso opo khusumatun poro padu fazakaro mongko nutur sopo Abba Salamah li Aisyah tamaring Dewi Aisyah radhiyallahu anha fakulat mongko dawuh sopo Dewi Aisyah ya Abba Salamata ijtanib ngedohono siro al ardo ing bumi faina nabiya krono teman setuhri Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dewa sopo Kanjeng Nabi man utawi sapane wong iku dolama nganiaya sopo man kita sibrin ing kira-kira sakilan minal ardi saking bumi tuwi komongkotin kalungi sopo man hu ing kita sibrin min sabi arodina saking pitu piro-piro bumi. Hadasana sopo Muslim ibn Ibrahim hadasana Abdullah ibn Mubaraki hadasana Musa ibn Ubadaan Salimin anabihi saking popone Salim radhiyallahu anhu kola dewa sopapihi kola Nabi sallallahu alaihi wasallam man utawi sapane wong iku akhoza ngalap sopaman minal ardi saking bumi syai'an ing suwici-wici piri hakihi kelawan tanpa hakim man khusifa mongko den amblesake sopo bihiman yamal kiamat yang dalam besok dino kiamah ila sab'i arodina tumuka pitu piro-piro bumi kola dawa sopo al firob riyu kola dawa sopo Abu Ja'far ibn Abi Hatimin kola dawa sopo Abu Abdillah
Hazal hadis utawi kila hadis iku laisa ora ono apa hazal hadis iku bi khurasanah ing dalam khurasan. Fi kitab Ibnu Mubarak ing dalam kitab Ibnu Mubarak amla maca ake sapa Ibnu Mubarak hu ing hadis alaihim ing atase kaum bil basrati ing dalam Basrah. Bapun rupani iza azina ing dalam nalikane Allah izin sapa insanun menungso li akhara maring wong kang weneh sayan ing suwiji-wiji jaza mungko nang apa iza azina insanun. Hadasana sapa Subnu Umar hadasana syubatu anjabalata kunnah ono sapa kita iku bil madinah ing dalam madinah fi ba'di ahlil iraq ing dalam setengah penduduk iraq. Fa'asoba mongko ngenani na ing kita apa sanadun kepailan. Fakana mongko ono sapa Ibnu Zubairi iku yarzuku aweh sapa Ibnu Zubair na ing kita atamro ing kurma. Fakana mongko ono sapa Ibnu Umar radhiyallahu anhuma iku yang muru lewat sapa Ibnu Umar bina tetemu kelawan kita. Fayakulu mongko dawuh sapa Ibnu Umar inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku nahi nyegah sapa Kanjeng Nabi anil ikroni saking barengake mangan kurma. Langsung loro, langsung telu, barengake mangan kurma. Ila ayastazina angin yento awa izin sapa rajul wong lanang mingkum saking sira kabeh akhohu ing sedulure rajul. Hadasana sapa Abu Numani hadasana Abu Awana ta'anil Amasyi an Abi Wa'ilin an Abi Mas'udin an rajulan teman setuhne wong lanang ngal ansori yukalu kang den ucapake lahum maring arane rajul sapa Abu Syu'aibin iku kana ono iku lahu kedue Abu Syu'aib sapa gulamun punokawan lahamun kang tukang daging. Fakula mongko ngucap lahu maring gulam sapa Abu Syu'aibin isna agawasir li krono ingsun to amah khamsatin ing panganane wong limo la ali menawa-menawa ingsun iku atu ngundang sapa ingsun anabiya ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kalau bisa khamsatin hale dadi salah sijine wong limo hale dadi salah sijine wong limo wa absorolan ningali sapa ingsun fi wajhi nabi ing dalam wajah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam alju'a ing luwe. Fada'a mongko ngundang sapa Abu Syu'aib hu ing Kanjeng Nabi. Fatabi'a mongko anut hum ing khamsah sapa rajulun wong lanang lam yut'a kang ora den undang sapa rajul. Fakola mongko dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam inna haza teman setuhuni ikilah rojul iku kot ittaba'a teman-teman anut sopo rojul na ing kita atak zanu anota awa izin sopo siro lahu maring rojul kola ngucap sopo Abu Syu'aib na'am ge babu kaulillahi utawi ikiku pampertila ake dawi kustiola ta'ala rupane wahuwa aladul hisom wahuwa utawi insan iku aladul hisomi banget poro padune iku aladul hisami banget poro padune. Hadatsana sapa Abu Asimin an Ibnu Jurayjin an Ibnu Abi Mulaikah an Aisyah radhiyallahu anha amin an Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Kanjeng Nabi inna Abu Ghadari jali teman setuhne luweh bendo akene pira-pira wong lanang ilallahi maring Gusti Allah iku al aladu kang akeh jiwet-jiwete al khosimu kang akeh madonine. Babu isni manutawi iki ku pamertelake dosane wong khosoma kang madoni sapa man fi batilen ing dalam perkara batil wa huwa hale utai man iku ya lamu ngawarui sapa man hu ing batilen. Hadasana sapa Abdul Aziz ibn Abdullah kola hadasani sapa Ibrahim ibn Sa'din an Solihin an Ibn Syihabin kola akhbarani sapa Urwatu bin Zubairi anna Zainab binta Ummi Salamah ta'iku akhbarut awal warta sapa Zainab hu ing Urwah
anak Umah teman setuhune ibu Zainab rupane Umah salamata radhiyallahu anha zaujan Nabi kang dadi garwane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku akhbarat awarta sapa Ummu Salamah ha ing Zainab an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ana teman sedulur Kanjeng Nabi iku sami'ah midhanget sapa Kanjeng Nabi khusumatan ing para padu bibabi hujratihi ing dalem lawangi kamari ing dalem lawangi kamari Kanjeng Nabi. Fakhraja mongko miyos sapa Kanjeng Nabi ilaihim maring kaum. Fakola mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi innama anangi pestine utawi ingsun iku basarun menungso. Wainan lan teman setuhuni kelakuan iku yakti tekoni ing ingsun sapa al khusmu musuh. Fala ala ba'duku mongko menawa-menawa setengah sira kabeh iku ayakuna yanto ono sapa ba'duku iku abelago luweh ngelindih bimba dan tinimbang setengah kangune. Fa'asiba nuli nyono sapa ingsun anahu ing teman setuhune ba'dukum iku sodako teman sapa ba'dukum. Fa'agdia nuli ngukumi sapa ingsun lahu maring ba'dukum bizalika kelawan mengkono-mengkono masami tuhu. Paman mongko utawi sapane wong iku kode itu ngukumi sapa ingsun lahu maring man bihaki muslimin kelawan hakim muslim. Faina mahiya mongko ing bestine utawi hakim muslimin iku kit'atun tugelan minan nari saking neraka. Falyakhud mongko becik ngalap sapa man ha ing kit'atun au falyatruk utawa mongko becik ninggal sapa manha ing kitatun babun rupane ila khosoma ing dalem nalikane maduni sapa man fajaro mongko lacut sapa man. Hadasana sapa bisur ibn Khalidin ahbarona Muhammadun an Syu'bata an Sulaiman an Abdillah ibni Murata an Masrukin an Abdillah ibni Amrin radhiyallahu anhuma ani Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi arbaun utawi perkara papat iku man utawi sapane wong iku kunana apa arba iku fi ing dalam awak iman kana mongko ana sapa man iku munafikon wong munafik au kanat utawa ana iku fi ing dalam awak iman apa khuslatun suwiji pakerti min arbaatin saking perkara papat kanat mongko ana iku fi ing dalam awak iman apa khuslatun suwiji pakerti minan nifaki saking sifat munafik. Hatta yada'a sehingga tinggal sapa manha ing khuslatun rupane iza hatta saing dalam nalikane cerita-cerita sapa man kazaba mongko goro sapa man wa iza wa adalan ing dalam nalikane janji sapa man akhlafa mongko nulayani sapa man wa iza ahadalan ing dalam nalikane janji-janji sapa man godoro mongko nyidro sapa man wa iza khosomalan ing dalam nalikane maduni sapa man fajaro mongko lacut sapa man. Babu kisah hasil madlumi utawi iki iku pamertelake males wong kang den kaniyaya iza wajada ing dalam nalikane nemu sapa madlum maladolimihi ing bondone wong kang nganiyaya madlum. Wakolan dewa sapa ibnu sirina yukosu males podo sapa madlum hu ing dolim. Wakoro alan mojo sapa ibnu sirin wa in angkubtum lan lamun natrapi sapa sira kabeh fa angkibu mongko natrapono sira kabeh bimislima kelawan padane perkara ungkibtum kang den tatrapi sapa sira kabeh bihi kelawan mah. Hadasana sopa buliyamani akhbarana sopa su'aibun anis zuhri hadasani sopa urwatu anna Aisyata radiyallahu anha iku kala dawa sopa Dewi Aisyah ja'at teko sopa Hindu bintu Utbah tabni Rabi'ata
Fakolat mongko dawuh sapa Hindun, ya Rasulullah, inna Abu Sufyan teman setuhune Abu Sufyan iku rajulun wong lanang misikun kang banget kumete, kang banget kumete. Fahal alaya mongko ana ta iku mlarat ing atase ingsun harajun utawi dosa. An ut ima ing dalam yento aweh mangan sapa ingsun minal lazi saking perkor lahu kang kedue Abu Sufyan iyalana ing piro-piro bate ingsun. Fakula mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi la haraja ora ana dosa iku maujud alaiki ing atase sira wadon an ut imi ing dalam yento aweh mangan sapa sira wadon him ing iyal bil ma'rufi kelawan bagus. Hadatsana Sufyan bin Abdullah ibn Yusuf hadatsana Laitsu qala hadatsani Sufyan Yazid an Abil Khairi an Ubadah bin Amirin qala kulna matur sapa kita lin Nabi sallallahu alaihi wasallam innaka teman sedulur tuan iku tab azu ngirim sapa tuan na ing kita falang zilu mongko leren sapa kita bi kaumin kelawan kaum layak runa kang ora nyuguh kang ora nyuguh sapa kaum na ing kita fama mongko ing apa taro ningali bagus sapa tuan fihi ing dalem layak runana. Fakola mongko dewa sapa Kanjeng Nabi lana maring kita inna zaltum lamun leren sapa sira kabeh bikomen kelawan kaum fa umiro mongko den perintah laku maring sira kabeh apa bima kelawan perkara yang bagi kang sayekjo apa mali devi maring dayo fakbalu mongko nrimo sira kabeh fa ilam yaf'alu mongko lamun ora agawe sapa kaum fa khuzu mongko ngalapo sira kabeh minhum saking kaum hakot devi ing hakke dayo babu mau tawi iki ku pamertelake perkara jaakang teko pema fisako ivi ing dalem piro-piro payon wa jala salam lenggah sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu lan piro-piro sahabate Kanjeng Nabi fi sangki fati bani sa'ida taing dalam payone bani sa'ida hadasana sapa Yahya ibn Sulaiman kola hadasani sapa ibn Wahbin kola hadasani sapa Malikun wa akhbaroni sapa Yunusu an ibn Syihab bin akhbaroni sapa Ubaidullah ibn Abdillah ibn Ubadah anna ibn Abbas ini ku akhbaru awarto sapa ibn Abbas hu ing Ubaidullah bin Abdillah an Umar radhiyallahu anhum qala dawu sapa Sayyidina Umar hina tawaffa ing dalam mangsane mundut sapa Allah Gusti Allah Nabi yahu ing nabine Gusti Allah sallallahu alaihi wasallam innal ansara teman setuhune sahabat ansor iku istama kumpul sapa ansor fi sangkifati bani sa'idata ing dalam payone bani sa'idah fakultu mongko matur sapa ingsun li Abi Bakrin maring Abi Bakrin intolik budalana tuan bina kelawan kita fajikna mongko teko sapa kita hum ing ansur fi sangkifati bani sa'ida ta ing dalam payone bani sa'ida wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.